Double mic. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi taslima bi qadri ngadzamatiz zatika fi kulli waqtin wa hin. Para alim ulama, para kiai, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus warga Bendan RT sekawan welas 15 dan sekitarnya ingkang kula hormati. Puji syukur alhamdulillah wonten ing kawedangan siang menika kula panjenengan sami saged makempal manunggal wonten ing makam napa niki namine niki? Astanalaya. Wah angel men jenenge. Dalam kondisi sehat wal afiat boten wonten alangan setunggal punapa. Sholawat salam mugi tansah kunjuk dhateng junjungan Kanjeng Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah kula nyuwun gesang ingkang istiqomah. Ya Allah kula nyuwun benjang pejah husnul khotimah. Selamat Badar. Sholatullah ala toha sholatullah salamullah ala yasin. Nyuwun dhateng ngarsa dalem Allah Bapak Ibu jamaah sedaya mugi kula panjenengan pinaringan gesang ingkang istiqomah ajeg jejeg runtut anggenipun nglampahi ibadah. Alhamdulillah menika wulan ruwah luwan Sya'ban roh-roh padha wah wonten ing pundi panggenan sami-sami ngawontenaken kirim donga besik ziarah kubur nggih Bu nggih. Ten pundi-pundi panggenan pokoke niki serempak khususipun wonten ing seantero Surakarta Hadayan Hadi Ningrat. Lah ten pundi-pundi kula bar enjing niku keng gaban bangak nggih sami ngenten niki. Malah bar niku alah enten hadroe. Dadi didekek pingging mergi ndonga Yasin tahlil sareng-sareng bar niku diisi pangausan. Lho kok enek hadroe kula ya wah nek kuburan dituthuki kula jebule enten mergi. Enten mergi enten hadroe king SMK Sawit. Nah, cah nom-nom alhamdulillah. Lah lajeng bar mriku langsung mriki pas jam 11 dugi mriki. Bapak Ibu, kula panjenengan kalawa sareng-sareng ziarah kubur nggih Bu nggih. Sareng ndongaaken dhateng para arwah leluhur. Sebab kula panjenengan mangertosi kullu nafsin dha'iqatul maut, saben awak-awakan kang duweni nyawa mesti bakal mati. Bakal napa? Mati. Jumbuh kalih dawuhipun Allah lan Rasulillah, dawuhipun Kanjeng Nabi saking malaikat Jibril wonten kitab Nasaikhul Ibad karanganipun Imam Nawawi Al-Bantani
Suatu saat malaikat Jibril menika paring nasihat dateng Kanjeng Nabi Muhammad. Ya Muhammad, isma syi'ta fa innaka mayyitun. Muhammad, kowe uripa sak gelemmu, sak karepmu, tapi ngelingono fa innaka mayyitun, kowe bakal mati. Menawi sak menika kula panjenengan kersa ndongaaken dhateng para arwah leluhur, kersa nyuwunaken pangapunten, kersa ziarah kubur, estu fa insyaallah benjang putra putri kula panjenengan, anak turun kula panjenengan ingkang badhe nglajengaken amal-amal kesaenan kados mekaten kala wau. Ngoten nggih Pak Bu nggih. Elingono iki zamane wis tuwa, tuntunan agama dadi anggep kuno. Terus lakonono ajarane wali songo sing ra kersa aja nyacat aja ino. Lah ajarane wali songo niku napa mawon? Syair selanjutnya, ajarane wali songo neko-neko, zikir tahlil kirim donga lakonono, maca sholawat Quran mongko kulinakno, ziarah kubur aja nganti ditinggalno. Lha niku Bapak Ibu, dados secara tidak langsung janjanipun kula panjenengan menika sareng-sareng sampun nindakaken ajaranipun para leluhur kula panjenengan sedaya. Orang-orang para alim ulama yang membawa Islam datang ke pulau tanah Jawa menika dengan berakulturasi budaya campur kalian adat idi wonten ing masyarakat Jawi, akhiripun menjadi tradisi ngeten niki. Kirim donga, kumpul bareng-bareng, enten ingkang ngedalaken seneng, ngedalaken berbagai macam maneka warna, malah sosok enten tumpenge. Niki enten tumpenge mboten nggih? Oh, dereng medal, tesih didelikke. Oh. Nek menika wae enten tumpenge wis kula terangke setunggal pokok setunggal. Lah, ajaranipun wali songo warna-warna nomor setunggal. Napa niki wae saire kula lali. Zikir tahlil kirim donga. Ajaranipun wali songo nika kersa zikir tahlil kirim donga dateng para arwah. Zikir alhamdulillah kula panjenengan kelawa dipimpin Bapak Imam sareng-sareng zikir. Zikir niku maknane nyebut sapa? Nyebut Gusti Allah, nyebut pangerane. Ken eling emut zikir tahlil. Tahlil menika waosan kalimat tauhid. La ilaha illallah. Miftahul jannah la ilaha illallah. Kuncine mlebu lawang swarga lamun kula panjenengan saged ngucap nindakaken kalimat la ilaha illallah. Boten wonten pangeran ingkang wajib dipun sembah kelawan sejati kejawi namung Gusti Allah. Mula kalau panjenengan dipun tuntun mau surat Falak Binas, Ikhlas, ayat kursi, sholawat, lajeng enten tahlile nggih to. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mantek Pak Mudin gila-gilu. La ilaha illallah, la ilaha. Lah mengucapkan kalimat la ilaha illallah niku enten tata carane Bapak Ibu.
ora waton tela-telo gila-gilo. Nak gur waton maca waton tela-telo kabeh wong iso. Tapi niki sak sampunipun kula gurokke dateng Romo Ki Haji Muhadi Mualim, Mbah Muhadi, Pondok Pesantren Candi Bahrul Rahmah, Candi Gatak Cepogo, guru mursyid thariqah kula. Niku enten tata carane. Cuman niku dipraktekke mengke kiambak-kiambak. Mboten jamaah ngeten iki. Soale niku perlu penghayatan. Perlu napa? Penghayatan. Enten mriki sekalo tela-telo, la ilaha illallah, gedange gedi-gedi ya. Mboten masalah, tapi ketika di rumah melafalkan kalimat tauhid lafdzul jalallah la ilaha illallah itu ada tata cara mainnya. Supados saged ngresep dateng manah ati kula panjenengan. Salah satunya ngeten iki. Nalikanipun panjenengan melafalkan kalimat la ilaha illallah jenengan dingklok. Nyawang puser, nyawang napa? Udel. Dingklok ngeten iki, tarik nafas la mandek teng mriki. Tek illa geser ngentengen. Mandek tengah dodo. Illallah ditibake ngisor susu kiwa let rong jari. Mriki susu tengen let rong jari, susu kiwa let rong jari. La ilaha illallah ditancepke enten mriki. Niku kangge ngilai mbusek rasa dengki, srei, sombong, dahwen, jahil, metakil. Wis pokok sifat-sifat elek menungso sembere enten mriku mula kudu dikikir. Disarengi kalimat zikir, kalimat tahlil ngau. La ilaha illallah. Mula la ilaha illallah. Wonten niku nak para guru-guru mursyid-mursyid thariqah menawi tahlil mesti illallah memang nengoke ke kiri. Illallah ditancapke mriki dikikir sebab rasa sombong, dahwen kita, sifat buruk manusia itu ada pada diri kita, berpotensi. Pramila setiap saat, setiap waktu kapulihkan zikir, emut nyebut asmanipun Gusti Allah, dikikir sifat Allah eleke wae enten mriki ati, pulung ati mriki. Nggih to Bapak Ibu? Wong pengaosan ngeten iki ibu-ibu rasan-rasan kok. Padahal wis yasin bareng, tahlil bareng. Apa delok nyujahku. Biasane nak yasinan ora tau nganggo gelang. Ndang ki ndang yasinan bupeh ndang panen del kono, gelange ditokke kabeh. Mbok menawa. Oh, pun enten yen majelis taklim lho iso rasan-rasan karo kanggone mergo irit drengki srei meri. Apa nih ibu-ibu pas latih hadroh ya Nabi nutuk terbang no, wow jebol karo pamer gelange ya Nabi ciki kabeh digawa kabeh gelang kalung dinggo. Lah itu mawon dalam majelis taklim kita masih banyak berbuat perbuatan ingkang kirang terep. Pramila kula panjenengan lajeng kapulih Allah Subhanahu wa taala supaya memperbanyak zikron katsiron. Berzikirlah sebanyak mungkin di mana saja kamu berada. Mula tata carane pun zikir dipun format wonten gen kelompok-kelompok thariqah, kelompok-kelompok pengausan-pengausan. Lah diantaranya niku tata cara zikir diwaca ping pira, carane piye, kondisi piye, madhep nyandi. Lah itu ada tata carane pun. Lah menika Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah, bilih kula panjenengan siang menika sareng-sareng lenggah dateng mriki dalam rangka kentun doa ya Muhammad isma syi'ta fa innaka mayyitun. Muhammad kowe uripa sak gelemmu ngelingono kowe sok bakale mati. Cobi panjenengan tingali para sederek sedulur kula panjenengan setunggal mbaka setunggal sak menika tinggal batu nisan yang terpampang wonten ing makam. Nggih to Bapak Ibu. Alhamdulillah kula panjenengan tesih purun kersa nyambangi. Terkadang enten sanak sedulur sederek wis babar blas ora gelem nyambangi kuburane tiang sepuhe leluhure. Nauzubillahi min zalik. Kula panjenengan tesih kersa ziarah, tesih kersa nyambangi dateng para arwah leluhur,
kanthi pangajab mugi-mugi anak turun kula panjenengan benjang ugi badhe nerusaken perjuangan kula panjenengan sami. Menika lajeng malih Muhammad tresnanono apa wae sing mbok tresnani. Kowe seneng bondo, seneng pangkat, seneng bojo, tresnanono, tapi ngelingono sok mben kowe bakale berpisah. Bakale napa? Pisah. Bakale mbok tinggal utawa kowe sing ninggalke. Kula panjenengan sakmenika tresna dhateng anak bojo, nyambut gawe bengkeleng sedina sewengi drewaking lembur, kelompok-kelompok bondo bandu, betek-beteke ben ora kalah karo kanca sakpadha padane, nggih to? Ben ora ketinggalan. Saged bangun griya, mbethok sawah, enten bank saged dados nasabah, kelompok bondo saakeh-akeh, tapi endingnya semua harta yang kita kumpulkan, kita kelompokke kula panjenengan kempalaken menika ketika kula panjenengan sedo mboten enten sing digawa. Nggih napa nggih? Mula ora ana critane mayit tok sangu gelang kalung. Nggih to, Bu? Kok ijek sangu didudut sing resik-resik hasil. Ibu anak-anak gelange nek golek duduti sik gembol. Ngoten. Nggih to? Kabeh dilepas. Cuman sangune namung selembar, 2 lembar, 3 lembar, 5 lembar kain kafan. Niku ingkang kita beto marak suwan dateng ngarsa dalem Gusti Allah. Harta benda ditinggal, bank enten nasabah enten bank ditinggal, mobil kendaraan sawah ladang ditinggal, toko ditinggal, griya bagus tinggal, bahkan bojo sing ayu dinok diblong moblong bagus perkasa tinggal kabeh. Semua ditinggal. Cintailah apa saja yang kamu cintai, fa innaka sak temene sok mben kowe bakal ninggal utawa kowe sing ditinggal. Le niku mula tiyang Jawi ngendikaaken bondo titipan nyawa gaduan pangkat derajat sampiran. Bondo titipan suatu saat dipendet dening Gusti Allah. Kula panjenengan sakmenika saged ngakoni iki omahku, iki pekarangaku, iki mas-masanku, iki mobilku, iki perusahaanku. Mergane kula panjenengan tesih urip, sok benak pun mujur ngalor, pun sanes duweke hake panjenengan, pun pindah hak menjadi haknya ahli waris. Pitados nggih niku, mboten pitados nggih niku. Nak sakniki panjenengan gadah surat kelahiran, nggih to Bu, tesih gadah to? Nggih ngurus napa-napa butuh surat kelahiran. Sok ben nalika kula panjenengan pejah, pasti anak-anak kita akan mengurus surat kematian. Surat napa? Kematian. Ku ya butuh nak nggo ngurus dateng kelurahan mesti butuh niku kok. Nggih ngurus napa-napa lain. Lah itulah, ingatlah kita akan meninggalkan. Engkang terakhir, bekerjalah, beramallah semaumu, tapi ingatlah semua amal perbuatanmu akan dimintai pertanggungan jawab. Semua amal perbuatan kula panjenengan badhe dimintai pertanggungan jawab Bapak Ibu. Apapun, kula panjenengan bapak-bapak sebagai kepala rumah tangga juga akan besok dimintai pertanggungan jawab bagaimana memimpin rumah tangganipun. Seorang ibu juga akan dimintai pertanggungan jawab bagaimana piyambakipun saged nggulawentah mendidik putra-putrinipun. Dan semuanya, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat semua akan dimintai pertanggungan jawab atas akan perbuatanipun piyambak. Awit saking menika monggo hadirin Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, mumpung isih urip ngibadah kanthi tertib, mumpung isih urip ngibadah kanthi tertib, ngelingono yen wis mati
ora bakal bisa bali ngelingono yen wis mati ora bakal bisa bali Bapak Ibu. Ketika tesih sugeng sepanjang jalan kenangan kita selalu bergandeng tangan. Kula riyen kalih almarhum bojo kula setahun yang lalu. Bu, iki gandeng anak-anak do mondok kabeh ayo. Pendak esuk Ahad pagi bar subuhan awake dhewe jalan-jalan. Kena krasa luwe mampir nyang warung jajan bareng. Lha ngoten niku. Foto selfie ning tengah sawah. Cekrik. Wes jajan bareng berdua. Wes sledap jajan soto napa kare. Wah, mantap napa pecel. Wah, jan sedap. Sepanjang jalan kenangan kita selalu bergandeng tangan. Ning setelah itu ketika Allah sampun mundhut wangsul garwa kula gur garek kenangan. Oleh karena itu kula panjenengan monggo gesang wonten ngalam donya buatlah kenangan yang baik. Buka surah Yasin ayat 11 12 wonten ing mriku Allah matur bilih manusia hidup di dunia kula panjenengan harus bisa menjadi orang yang berprestasi. Nomor kalih tinggalkanlah prasasti, kenangan-kenangan yang baik kagem pribadi panjenengan, keluarga panjenengan, masyarakat panjenengan supados kita nantinya menjadi kenangan yang baik kagem para masyarakat kula panjenengan sedaya. Pun niki pun meh setengah kali welas. Saking kula mboten panjang lebar angking kula matur kupat duduhe santen. Menawi lepat nyuwun pangapunten numpak kijang bocor ping kalih mugi benjang saged kepanggih malih bibi surip tuku klebet petuk encik tawa roti wong urip pancene ya abot mula ayo becik sing ngati-ati. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Nasrun minallah fathun qarib fastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Pak. Siap. Alhamdulillah. Matur nuwun dumateng wonten Bapak Wahidul Rahim ingkang sampun maring Wahidul Hasanah pengetahuan sedaya menggah pati sarinipun asmangaken wonten pengalih panjenengan soal-soal Bapak Ibu jamaah rahimakumullah kepareng badhe ngaturaken infak panjenengan